Umpama aku karo Bulimbuk arep kurban. Dina-dina kurban piye carane? Kurban apa sih? Ya mbok wedhus, mbok sapi. Oh, tak kira kurban perasaan. Oh perasaan gitu piye wong kurban. Awakmu ya kurban. Ya kurban kabeh to, Den. Kurban apa? Lah lak bose lho iya lak bose ngene iki ndandake. Sebagai dalang kondang. Sapi. Pokoke sikil papat. Oh, pokoke sikil papat. Aku ngene iki wedhus. Aku Tumo. Sikile luwe akeh. Umpama iki tembung umpama tahun ngarep aku iki arep kurban sil. Piye carane? Kowe jane nglulu kancamu apa piye kowe sing lulusan pondok kan? Awakmu kan ngaku panitia lak ngoten to? Ketua panitia. Sur mejo akeh ulane sil. KP ketua panitia. Oh, alah jaku lak Cara ndoke pengen ro dadare. ya roh. Iya. Cara pitik lanang. Iki panitia kurban lho, panitia Lah kurban. nggih, Ora iki kan- panitia